Pak Eka. Ayo dibawani yuk. Besok kapan katakan jajar lan wong ayu. Jalatri nyedam sari sane lo. Lah kowe eling takbiran kok aku. Ayo. Nyidam sari. Nyidam sari sesarengan diajeng. Ayu. Nirmala. Sekar gumelar. Membela yang bayar. Mas Eko. Unjuk para lengga. Enggak wonten mriku kang dusya. Mboten saged kala sebataken fokus tunggal. Yep. Thank you.
kayak kurang kompak mas. Iya no. Iji pemanasan. Balik ini yuk. So. Iki alon-alon waton kelakon, gremet-gremet sing penting selamat. Ya. Sing penting tekan tujuane. Iki campur sari iki identik dengan bowo lan langgam. Okay. Iki permulaan dikai alon-alon sik. Sing nyemek-nyemek. Nyemek-nyemek sik. Edisi berikutnya terserah Anda. No. Ngaten Mas. Ya, oh, ya, no. Sindene boleh remik ya? Eh? Sindene ya entuk remik. Pokoke remik upluk ya oleh. Ayo. Ayo monggo kala sayaken. Lumantar WA, adikku wedok.